rasane sedih kula selalu mikiri cinta beli pasti stres pikiran lamun pengen ketemuan ayai alim cuma mung bisa SMS-an jodoh pancen kejam ora bisa nepungaken gawe kula kelaya cinta senajan kula sampai nangis gati beli mungkin kang edok kula bisa duweni beli mungkin kang doang majasi tepung dadi sawiji demene kula orang bisa mari senajan kang gempel kula wis duwe laki batin malik baini sampean mula beli sanggup ninggalaken sampean kula sengsara disiksa cinta stres pikiran lamun pengen ketemuan cuma mung bisa SMS-an bapak tuane ngopi jodoh pancen kejem mame puji ora bisa nepungaken gawe kula kelaya cinta senajan kula sampai nangis geti mama tiga putra beli mungkin mama Dela kula bisa duweni beli mungkin mama Mui tepung dadi sawiji demene kula orang bisa mari mama mengiti beli mungkin kula bisa duweni mama sakit beli mungkin bapak Kartala tepung dadi sawiji kula beli sanggup ninggalaken sampean kula sengsara disiksa cinta sampai tekan detikin bapak Kartala kula masih ngarepaken senajan cilik kesempatane kang gember kanggo kula duweni ragane pahit demen kenyataan kang ewan yayu salah naro perasaan duweni rasa sing biasa bapak Kartala ning sampean sing duwe keluarga lamun kula bisa pengen tak putus paksa mengkotra sademen sing anane angen ayahe alit najan cinta katon ora bisa kelakon kenang apa sayang ora ilang-ilang
kopi wong kesiksa demen langkah sing diharepaken senajan kula demen kekasih hati ning kula lali apa kia wis akeh sing demen lagi beli payuning cinta kangewanku demening kula tapi sekian pundai akila kul bisa naksir cinta kula sampeyan wani usik kang kadiran suki demenan masalah soal hubungan sampai nganggo sortiran ma arep sambat ning kang gember kula disortir cinta dibuang ora disayang kula cinta pertama disortir beli diterima lagi beli payuning cinta acung jabrik demening kula tapi sekian akeh sing naksir cinta kula sampai